terakhir dari Kak Dea beserta rombongan. Nah kayak orang kondangan beserta rombongan. Aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nanti rakroso dilarani pancen ku iku salah terlalu percaya mergo menyawa rupa saiki aku wes sadar terlalu goblok mencintaimu rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang bondoku melayang tego tenang tangis-tangisan rungkat ente-entean tresno tulus kubung tinggo dolanan stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nganti rakroso dilarani pancen aku iku salah terlalu percaya mergo mung nyawang rupa saiki aku wes sadar terlalu goblok mencintaimu rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang bondoku melayang tego tenang tangis-tangisan rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang butuh cintaimu gawe aku ngeluh rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang bondoku melayang tego tenang tangis-tangisan rungkat ente-entean tresno tulus kubung dinggo dolanan stop mencintaimu gawe aku ngeluh stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Terima kasih. Thank you so much. Jar.